Lho, arep ning ndi, Pak Wo? Arep nang ndi piye to? Arep no pasar, ngerti ra? No pasar. Tumben ning pasar. Arep ngopo, Pak Wo? Critane iki mau bengi malam tahun barunan ki nglumpuk kabeh eneng wangsa Ciyut, Karya Pletit, Krama Parut, Arja Gedang, Sutaginu, Mangunhara, Ngatirah, Ngatimin, Ngatiman kabeh nglumpuk. Lah ono acara opo? Kok kajengaren nglumpuk? Yo acarane ngono kae, bakar-bakar. Eneng sing bakar telo, bakar jagung, wis pokoke sing penting nglumpuk mangan bareng sak enenge. Si Karya Pletit ki ngomong, "Pak Wo Yungatmi titip salam." Genah to? Pak Wo Yungatmi titip salam, mula iki aku arep neng pasar, arep goleki salam Yungatmi. Godhong salam iki lho, arep bubur apa ora ngerti arep masak. Bar ko pasar aku terus nang Yungatmi. Nek tak tukokke godhong salam ki engko terus cepet entek. Apa enake tak tukokke wit salam wae ya? Yungatmi titip salam kok iki kok. Iyalah, mbuh Pak Wo. Maksud iki ora ngono kuwi, Pak Wo. Maksude ora ngono maksud. Yungatmi iki cetha, Pak Wo. Yungatmi titip salam. Mulai tak tukokke. Rasane ya kowe senengane ganggu kok arep usaha wae. Bar kok pasar apa tak tukokke wite wae apa ya Yungatmi entek-entek. Tak tukokke wit mesti awet.